Lur iki tak sepil. Iki bakso bakar Masdap. Lokasine ana ing kidule Jembatan Tangkisan Sukoharjo, Jawa Tengah. Bakso bakarnya tak syuting, Mas. Nah iki penampakan bakso bakar Masdap. Cocok banget iki. Pemeneh iki musim udan-udan ngene iki mangan bakso bakar sing anget-anget maknyus. Nah ini bakso apa, Mas? Bakso kuah. Ada bakso kuah. Oh, soto. Makaten men, sekilas info, yang berminat monggo merapat. Matur nuwun.